Sing salah padha bungah. Sing jujur ora duwe batur. Sing sabar kanggo jigar. Jamane wis kadung bubrah. Mula sing turu ayo padha ndang digugah. Watirake jalaran saiki wis ana maling, maling ora bondo donya nanging maling iman lan akidah. Sing turu ndang digugah, ayo malingi ndang enggal digusah. Bebarengan jumangkah sowan Kiai ngalap barokah. Derek Kiai nyuwun petit pitedah, murih ginolongake maring golongane wong ahlu sunnah wal jamaah. Temang slamet donya tekan yaumul kiamah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Gara-gara ora bakal ana kerampungan lamun to kabeh menungsa ora padha gelem lungguh ana kursining dhewe-dhewe. Sireping gara-gara cirarengan ungele gangsa kang munyoh ngrangkin arsa jumedhing para santri punakawan inggih menika Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petruk ya kantong bolong, Ki Lurah Iris Bawor ya Ki Lurah Bagong. Sawetawis paripurna anggenipun ngaos widha suci Al-Qur'an wonten pelataran Pondok Pesantren Klampis Ireng ing pangono jumedhing para pansumna kawan sinarengan bungeling gangsa sinabut sumiliring angin. Iler iler Alhamdulillah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian para jamaah ingkang minulya sumangga puji syukur langkung rumiyin kula kunjukaken wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalah Allah Subhanahu wa taala ingkang kuwawi gulung lan gelar jagat raya menika katiti saking nikmat ingkang sampun karembetaken jumeneng kula dalah ndika sami khususipun nikmat kesehatan, nikmat iman sarta Islam saengga wonten ing saat detik dalu menika kita sedaya tasih pinaringan panjang umur saged silaturahim sesarengan kanthi ngestreni undanganipun segenap panitia pengaosan dalu menika bilih kita sedaya tansah ginanjar sehat walafiat boten wonten aral sak tunggal punapa. Amin Allahumma. Shalawatullahi wassalamuhu mugi tetep kalimpahna dumateng junjungan uswatun kanstanah kita panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sami ing bidangipun saged kadaku dados umatipun saha kuwawihan nampi syafaatipun miyaumina hada ila yaumal qiyamah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sekalian wonten dalu menika panjenenganipun sedaya panitia saking Banjarjo ngawontenaken nggih menika tasakuran. Tasakuran menika kalebu niatipun syukur nyang ngersani Gusti Allah sing maringi nikmat menapa kemawon. Asyukru qaudun nikmah, syukur kuwi taline nikmat. Pokok akeh sing syukur saya tambahi nikmate karo Gusti Allah. Mulane syarate wong syukur ni ana telu: sepisan syukur marang Pangeran, ping pindho syukur marang wong ngatuane, ping telu syukur marang lantarane. Lah dalu menika kalebu napane kru sedaya anggota saking Banyak Katon Makmur sampun ngawujudaken salah sawijine tasakuran telutune agunggal sampun dipun wujudaken. Ugi menika kasengkuyung kaya sedaya warga lan sanak kadang para pemuda wonten ing Lalatan Banjarjo ing Pangajap Purwa Madya Ngatusana anggenipun sami ngawontenaken tasakuran mengke sageta sedaya kaparingan kabeh keluarga wonten ing Banjarjo dipun paringana sehat walafiat, akas waras, kuat selamat, murah sandang, mulah rejeki, barokah, selamat donya hadal akhirah. Amin Allahumma amin. Kang Gareng, apa, Truk? Iki selak diantu-antu kabeh sedulur wong Banjarjo ketoke kok rodok betah-betah melek iki mau terus. Ayo ndang tindak reke, ndang sacet, Kang Gareng. Ngersakake lagu apa? Iya, wis. Beres tok, pokoke aku iki tunduk karo kahanane. Sing penting sedulur-dulur Banjarjo cek kersa midhangetaken, kersa nikmati hiburan iki, tur niku sing sebagai juri independen ya sing iso menilai paguyuban iki ya mung sedulur-sedulur kabeh. Lagune apa, Kang Gareng? Aku njaluk lagu Aja Dipleroki. Wah. Ya, ayo. Monggo, Cok. Jamiah Selawat Putra Wali versine Aja Dipleroki. Alhamdulillah, sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Truk, dina iki janjane wedari hajat apa? Hajate panitia Banjarjo. Ini tasakuran ping pindhone halal bihalal. Kowe ngerti apa ora maknane halal bihalal? Yo ngerti dong, aku santri kok. Ala-ala aku santri. Halal bihalal kuwi ya. Halal bihalal kuwi ngalalake barang sing wis halal, ngesahake barang sing wis sah. Ning adate halal bihalal ning Indonesia, ning Nusantara Jawa aja dipadhani karo ning Arab. Soale ning kono ora neng acara halal bihalal, bar salat Id ya langsung buyar, ora neng. Lah iki kecerdasane wong Jawa, terus mbah-mbah Indonesia para wali songo dienekake, tur perbedaan antarane beda pendapat iki dadi lan barokahe. Contone saikmu enek kemangge wong sing duwe penemu asli Islam secara kafah, eneng sing duwe penemu kapitayane asopon lan aboge. Dadi sak repote kaya ngapa manusa jek neng wektu kesempatan kanggo ngapura ing ngapura, saling memaafkan. Dadi iki lah terus nek wis halal bihalal dianjurake, diwajibake kudu salam-salaman. Salam-salaman kuwi dawuh Kanjeng Nabi tasofaku yudibil dilangan kulubikum, sing akeh salamane iso ngilangi unek-unek jroning kalbu. Wong kuwi elek atine, srek atine, ora takonan taunan ning iso salaman atine malih padhang. Ngono. Ya mlethek rek kan. Ya tak kene sithik-sithik ya iso ngaji. Terus dianjurake neh bar bada siji bada nek mbah-mbah dhek biyen apa teko siji Syawal ora geger, sing penting hormat ngapura ngapura. Lah sapa sing bakal dirontokake ngapura ya sing paling dhisik sing duwe niat njaluk ngapura. Bar kuwi supaya suci lahir sak batine, bar bada kudu andum rejeki, saling berbagi. Dalile laisal mukminu ladi wajaru jaimun ila janbi, kudu wong mukmin sing sejati nek wetenge wareg ning tanggane padha keluwen. Mulane tujane ben napa suci lahir sak batine, nek wis suci kon saling berbagi. Terus hukume nek sing salaman mbah-mbahe gawe tuntunan, salaman ora kenek sedela, kudu suwe. Masalahe dalile iki mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofakani ila ghafira lahuma qabla ayatafarraqa. Yen ana wong Islam loro njur salaman, mula bakal di ngapura kabeh keluputane. Tekane ngapura kuwi sadurunge wong kuwi pepisahan leh salaman antara siji lan sijine. Ngono mlane salaman kuwi aja mung sedhela. Salaman buta saikmu kok kosong-kosong, ora kenek ngono kuwi. Lah dosane kae kaya ngene kok penak men, badan lewat HP, badan lewat kosong-kosong ndak bisa. Ya ora, Truk? Wah, apik kan arene. Ning iki awake dhewe sedulure isih eneng, Bagong urung teko. Oh iya. Gong, Bagong. Wah. Tinggalan nih. Gong, Bagong. Rene oleh. Iki saya diantu-antu kabeh sedulur Banjarjo kene. Ayo tentang paling pasugatan panglipur yo sithik-sithik. Wong iki saranane temane iki cara siar agama ning tanpa ninggalake budaya. Ayo budaya tetep dijaga, dilestarekake, agama ya tetep ben maju. Dadi ora kenek awake dhewe nek malah titik-titik padha ngerokake kabeh warisane mbah-mbahe. Jare ngaji paceh saitik apa-apa slametan dianggep bid'ah. Slametan jaroh kubur jare musyrik. Tahlilan kuwi jare ya bid'ah kabeh. Hormat bendera jare ya musyrik. Sapa sing kandha? Kuwi tatanane eneng wis miturut mbah-mbah iki dalile ya kuat ya sahih hadise. Ayo Gong ndang rene Gong. Rek truk isto. Ayo ndang rene. Wis aku kok nyopo. Lho, kok kon nyopo piye, Nek? Wis aku ki wis pokoke wis pasrah. Aku kok kon nyapo? Ya kudu nembang. Wis njaluk tembang aku iso. Ya iso, apa wae cah kene ya mesti iso. Kowe njaluk apa? Aku njaluk oke, serapat kalau beda dulur-dulur Banjarjo, serapat. Piye to selawat kok serapat barang iki lho. Wis to, si penting ki arek neng niate. Serapat kuwi sine kan selawat to. Oh iya. Ning eneng lho, Truk. Wong nggonku ki ning ngarani jare nek demek gong kuwi karom. Nek demek napa iki gitar gamelan kuwi jare yo karom. Wis omong sapa? Iki ngono wong ngomong kuwi waton ngomong ora ngerti ngaji dununge ati, ora ngerti ngaji dununge rasa. Urane bocah-bocah saingmu paseh ngajine dongane ora mandi, mergakno adoh saka lelakon, adoh saka tirakat. Beda karo wong tuwek si marisi keserampat bareng iki. Wis kebae lakon, kebae tirakat, mulane mbah-mbahe dhisik senajan ngajine ora paseh ning bismillahe mandi tak omong. Aja sithik-sithik nyalahne. Anane awake dhewe ning Napa iki kabeh manusa tekan saiki krana ana wong kuno, ora ana wong kuno ora bakal jumedhul ning kene. Ngerti ya? Islam mlebu ning tanah Jawa kuwi sadurunge Islam teko ning tanah Jawa iki kebake budaya. Budaya ki ya dhewe-dhewe, budaya di Hindu, cek Buddha, budaya wong Jawa dhewe, wong Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat wis dhewe-dhewe, wong Bugis, wong Madura, wong Dayak, wong Kalimantan, iki komplit budayane. Mulane Islam iki nek Indonesia arep negara Islamiyah ora iso. Karena Islam rong teko wis kebake budaya. Lah ning kene iki berkahe perbedaan, beda tidak masalah, yang masalah itu kalau membeda-bedakan. Ya. Apik ya, Truk, ya. Ya, wong Kang Gareng iki sosok ya ngene iki nek pas torane pas obate bar diombe ngono ketok ya nritis ngoten. Beh, lambemu. Aku iki pokok wis wareg ya ngene iki. Aku bayangne lho to. Iki mau wis sowan ning Banjarrejo wis ora ngilo aku. Bae yo mangkate kudanan, dalane tak kira kepenak tipe ekstrim. Bae yo, yo, yo. Napi wis kabeh ora kuwatir, semua sudah terbayarkan. Teko wis dibeleni dus loro mangan gule karo sate. Alhamdulillah. Menak ditangkap wong desa-desa iki menak to. Awake dhewe kebak supasita kabeh sedulur-dulur padha akrab enek tali asih kok taline pas seduluran. Dadi ora ning bedane sing ulama, sing santri, sing wong umum, gak ning bedane. Pokoke kabeh sing teko wis maca syahadat tak anggap saudara saya. Jalaran al muslimu akul muslim, wong Islam sedulure wong Islam. Dadi awake dhewe nyawang wong iki aja didelok sangka raine, ning deloken sangka atine. Senajan to raine warok nek ning atine becik kuwi karane kiai. Kosok baline nek atine ketoke raine kuwi ketoke ya wong becik, nanging nek atine kuwi nek atine ora becik kuwi jenenge warok. Nah, nang kene iki, mulane ayo bebarengan. Bebarengan piye? Kowe yo iso ngaji apa ora? Oh, aku iso kowe cah kene. Rungokno. Ama adunya masraatul akhirah. Donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Dadi kowe besok nek urip ning alam donya, wektumu nggur entek jo jangkrukan, jagongan, nggo dolanan yang warung, cangkukan, roh-roh umur 62 tahun terus ora gelem nandur kebecikan. Wah, bahaya. Paham? Wah. Kok jerumen ngaji? Iya, iki eneng pathokane. Dadi al waktu kasaipi, wektu kuwi adalah pedang. Nek ora ngati-ngati gunane pedang akan tersembelih oleh itu pedang. Lane sing apik jangan pernah berhenti berbuat baik dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Lan ibadah ora kudu kok kudu nganggo bondo donya, ora kok salat yang masjid terus, nyantri terus, urung karuan. Donya iki kabeh nek wong ketoke wong iman kabeh, salat kabeh, pengajian teko kabeh, nyang masjid kabeh. Donya bubrah reng, donya bubrah. Wong kabeh wong urip iki gak eneng sisa mandiri, kabeh saling ikut campur tangan urusan orang lain. Kenene pengajian iki yo kabeh nek sibuk terus si masak yo sapa, sing gawe gula sapa, sing ngeterne kabeh-kabeh paketan-paketan kuwi terminal barang kuwi sapa sing ngeteri sedulur-dulure kabeh. Tujuane iki kabeh dawuh Kanjeng Nabi kul kulu sakmal ngala sakilatihi, he kandha Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe-dhewe ngono. Dadi besok sing nyang swarga ora kok Pak Kiai tok. Ora kok Pak Camat tok, ora kok Dansek tok, mbok ora. Besok kabeh wong-wong sing sedulur iki sing duwe profesi bakat wae kenek kanggo sarana mapan ning Jannatun Naim swargane Allah ngono. Allahumma. Sing dadi wong tani mang bayangne, wong tani iki nek niate bener, gawe nandur tukul sak godhong kuwi ya dheweke ikut melu dikir ndongakne awake dhewe. Soale isi bumi, langit, gunung-gunung, lautan, godhong-godhong melu dikir. Dadi nek niate bener nyambut gawe asile ulu pametune bumi kanggo nafkahi keluargane kuwi hukume wajib. Ketimbang kuwi dakwah ngalor ngidul ning anak bojomu kaliren kuwi malah dosa reng. Paham? Waduh, waduh. Wah. Wis luar biasa. Lah, pangeran kuwi ora butuh wong pinter dalil, ora butuh wong pinter dhuwur ngilmune. Senajan to ngamale sithik ngilmune ndek. Ning pangeran kuwi suwe seneng karo wong-wong titahe uripe sing sederhana lan sak madya. Wong urip ning desa apa meneh, wong kuwi kapan si gelem, si penting wayah nyang sambatan tanggane gawe omah mangkat, tanggane selamatan yo nyang, tanggane kesusahan takziah. Tanggane mantu rewang sak rampunge, wayah nyambut gawe nyambut gawe. Nyambut gawe ku hukume ngibadah. Kuwi wajib ngibadah kuwi nek oleh opah saithik aja susah, nek oleh akeh ya aja bungah. Hukume nek wajib kuwi sugih ora wajib, melarat kuwi ya ora dosa, tak mau paham kowe. Waduh, waduh, jeru tenan. Iki tenan iki, aja guyon, iki tenanan iki. Oh iya. Terus. Lah, nek wis ngono, iki mau ombenku nang ndi? Loh. Iki kopi apa wedang jahe to, Rek? Embuh ya deloken dhewe. Tibake wedang jahe. Alhamdulillah. Wis ngampi adem ya. Reng, piye? Iki ora cukup mung diomong ae. Ponosukan ya perlu, pitutur kuwi ya perlu, ning napa ning penglipur kuwi ya baku. Saranane awake dhewe mung sebuah media, Reng. Media cara ngaji saiki mun ora nganggo media ngene wis angel lamun bakal dirungokake. Senajan to awake iki lewat petembangan, lewat ura-ura, ning reptane para winasih yen wis ora kurang. Mulane karekane Mbah Wali Songo dhisik ora iso digerus oleh zaman, ngampe saiki ora iso wani arep langgar. Wong mati ora selamatan wedi polahe dhewe. Saiki mung kuwi tradisi sing diwarisake mbah-mbah iki, mbah-mbah dhisik marisake marang putra wayah ku mangkate saka ati. Nek tirakat donya ora nyentel ning atine. Mulane apa wae reptane mbah-mbah iki ora iso digerus oleh zaman. Beda karo karyane bocah saiki. Ngono maksudnya, mulane ayo diuri-uri wong kabeh dhewe wong sekti mandraguna kabeh. Mbah-mbah tukang tirakat gentur tapane, tapa apa wae dinyangi. Lakon poso mutih ngrowot, gak poso gantung, poso kungkum, sekabeh poso wis dilakoni. Mulane Islam teko ning tanah Jawa ora geten. Ngono. Contone ora percaya, Candi Prambanan kae deloken. Kae mbah-mbah Bandung Bondowoso iki kaya ngopo sektine. Pengen nyabdo candi sedina sewengi kudu njaluk 1000. Lah tanpa capo sangka mandine tirakate Bandung Bondowoso lah Roro Jonggrang kumbi marang selak batine. Kurang siji jare candine padahal pun genep disabdo pisan karo Bandung Bondowoso. Wo ateges kurang siji iki jangkepe kowe Jonggrang Mataraman. Totok totok. Nah ayo. Seliraku wong ayu Udara Jonggrang iki piye kok toprak barang iki? Wah kleru kabeh iki, konsepe kleru kabeh iki wis. Piye to ki? Oh si penting masuk Pak Eko ngoten mawon nggih. Pun Bapak Ibu sekalian, sedaya jamaah ingkang kepareng rawuh wonten menika majelis, kula niku dados kiai asli, kula niku kiai tulen tiyang Jawa, Pak. Wong Jawa niku kita harus jadi diri kita sendiri. Jangan menjadi orang lain. Jadi aja kulino nggawa-nggawa budaya lain ditampil ning tanah Jawa kamangka kuwi bebasane wong buka warung. Kowe ning Banjarrejo kok buka warung wasakan Padang, aku yakin mesti ora padha sudi tuku. Betul? Wong sing dikungsi wong Banjarrejo iki ora padha karo wong Padang kok dipadakne. Lah, sing dikungsi pomo masak buka warung alane kudu jelas. Iki si tak dol ning kene iki pecel Madiun, apa soto Madura, apa gudeg Yogyakarta kan kudu jelas. Lah si seneng pecel yo ben tuku nek tanah seklangenane wong Jawa. Mulane aja kulino napa niku gampang membetah dulalakan bujanane wong Jawa. Wong Jawa iki bejane digawa. Wong Jawa ninggal dina bakal tuna, ninggal adat bakal kualat, ninggal sejarah mesti bakal bubrah. Mulane dadi wong Jawa niki wis luar biasa. Disyukuri wae. Dadi wong Jawa insyaallah ya saranane besok si penting kula jenengan, oh gak perlu wong pinter, gak perlu wong sugih. Si penting kula jenengan nggih niku wau sing diaturne Kang Gareng, wayah rewang ya rewang, tanggane slametan ya teka, tanggane kesusahan ya nglayat, tanggane mantu rewang sak rampunge. Wah malah-malah apa meneh niku nek kabeh wong urip ning donya kuwi nalika sak Banjarrejo paling melarat dhewe. Wah niku ladang amal semakin luas. Bendika gak bendina gak numpuk bondo-bondo lan bondo, ning sak bendina numpuk ganjaran lan ganjaran. Alhamdulillah kabeh besok arep dikaya apa besok sing sugih ya mati. Besok Mbah Camat barang piye ya? Mati. Mbah Lurah barang kuwi ya mati, seniman kabeh ki ya mati. Besok kabeh sedulur ki sing teko ki ya tetep mati, termasuk kiyaine barang ki besok ya mati. Nek kiai ki rada sopan saiki sedo ngono lho. Rumangsaku ki nyantri wis nakal murah. Menyang kiai bareng mati. Wis ya ora apa-apa. Nek mati ora dikaya ngapa Bapak Ibu sedaya, mpun sakniki nggo dieling-eling. Urip niku sing digoleki napa? Sampeyan dina iki diparingi akas waras kuat slamet mangeling-eling. Nalika kita sedaya sak donya niki ketaman pagebluk jenenge wabah taun COVID-19. Kaya-kaya kula jenengan iki ora mungkin nek bakal iso urip tekan sak mriki. Nggih napa mboten? Ya Allah, Pangeran mengutus makhluke sing ra kena didelok kasat mata wae. Neror wong sak jagat abuh kabeh semua takut semua. Nggih napa nggih? Nah, awake dhewe ning ngampek prei syukur nyang Pangeran, mongko nikmate Pangeran sing diparing marang kita sedaya, tapi mang bayangne. Wong niku nek waras. Wong waras sehat niku nek mangan ya seger, turu ya angker. Angkat junjung ya kuat, mripat nggo nyawang apa wae ya cetha. Sikil dienggo playon ya ijik kuat, lambe ngucapake wae ijik paseh, kuping kenek nggo ngrungokake, irung iso ngambu iso mbedakake. Kurang napa nikmate Pangeran? Saben detik, saben wanci mboten wonten kendhate. Ning sedaya nek ngampek prei mensyukuri nikmate Pangeran si jenenge angin. Sampeyan ora nyerot angine Pangeran, dangune kira-kira rasah suwe-suwe 5 menit niku mawon. Mengke sedaya hak milik jenengan, bondo donya jenengan apapun tinggal jenengan wis menjadi pemilik orang lain. Betul? Ayo sing digoleki ajeng napa? Bondomu, pintermu, bagusmu, ayumu ora nek gawar awer-awer. Sing belani awake dhewe. Kejaba mung iman sarta amal kang utama. Monggo dulur, yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, ana kubur padha tangisan, anak putu rebutan warisan, ana kubur keloro-loro, anak putu ora gelem donga. Naudzubillah min. Salatullah salamullah ala Muhammad. Allah salawat Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Muhammad. Sedulur kabeh sing rawuh wonten majelis menika sedaya nalika Ramadan poso sedaya nggih. Alhamdulillah. Mengke kula tak gawe tembangan, nek tanah pancen sing ora poso ya ben krasa, nek sing poso ya nek kanggo sarana mukasabah. Ngumbah kloso nggo banyu udan ora poso kok melu. Wes ngene kok ora usah mikir bayare ku pira ora usah dipikir. Si penting ngaji ki nek apik sarana apa wae nganggo lewat apa wae. Wong ngaji saiki mu nek ora digawe seneng atine. Biasane wong ngaji ki nek nunggone kiai. Aja meneh mangkat ke omah ki atine ora seneng, ora cocok karo panitiane, ora cocok karo kiyaine. Aja meneh kok kon ngrungokne nganti suwene jam-jaman. Nyawang kiyaine wae wis blenger kok. Pun blenger napa dereng? Dereng. Oh, wah, ketoke semangat tenan wong kene. Iku ngono mung paribasan nganggo sabuk ning ora katokan. Nganggo sabuk ning ora katokan. Kaya si andong ning Sesarangan. Alhamdulillah. Kanggo sabuk ora kathokan kaya sineng sarangan jenenge disengkai ora sandang pangan seger kuwarasan. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Yo yo. Donga apik to nggih niku. Nah, aja kulino ndonga sing ora ngerti maknane ya. Donga Pak Mudin nek ndonga 7 meteran ning pedhote, sing mburi ora paham kabeh. Piye arti kabeh wong mandine donga sangka weninge ati konjeme pikiran. Apa meneh arep slametan urung ndonga dipimpin Pak Mudin kok malah segone metu dhisik. Neng ngarepan arep ndonga ya pikirane kok ndi-ndi lah iya iwake kok cilik-cilik men. Wis teko wis ora bakal kabul, Pak. Aja kulino ndonga sing ora ngerti maknane. Adunga umugul ngibadatik donga kuwi sarene ngibadah. Si penting senajan to saithik le ndonga, si penting sregep ngibadah. Ki mau asline Dukuh Srikaton apa Banjarjo riki niki? Tuku blangkon menyang Medion. Tumpakane motor Suzuki. Wong Srikaton do guyub rukun tak dongakne murah rejeki. Allahumma. Mula ayo do disyukuri. Mangan damen entek rong bongkok sing gaene omben marai pekok. Ora sandang pangan seger kuwarasan. Allahumma amin. Wong Jawa Timuran ciri khasnya ya utung hidung ora. Mun nek hidung terus kuwi tanggapane malih ora pengajian malih ludruk. Mbon mbok pilih sedulur-dulur aja sedaya kemawon Mbah Lurah panjenenganipun napa niku Prabu Anom Soekarni Harjo sapa mawon. Mbok pilih ngersakaken nderek drana swara Mbah Lurah, Mbah Camat utawi bapak-bapak ingkang sampun kepareng rawuh. Kula niki asli Kiai Jawa niku Kiai Tulen mendados mboten enteng dinding pemisah antara kula lan jenengan sami. Sedaya saya anggap saudara. Sing penting monggo bebarengan tumuju bi amardotirah, bebarengan golek ridane Gusti Allah. Gusti Allah gak butuh wong pangkat, gak butuh wong pinter, butuh Gusti Allah wong sing gelem sujud marang panjenengane. Si penting gelem sujud namung. Lah ditakdirake kalian tiang-tiang sing durun sujud niku mboten sembarang tiang, pun kalbu tiang sing istimewa di atas rata-rata. Monggo lagune menika dipun kersakaken versinipun menapa solawatan. Pamundhut saking pundi ini? Oh, kata-katanya wonten. Yuh, amplope kok kandel men ketoke ning abang-abange. Alhamdulillah iki kok 250. Gumun kula nek nyuwun napa hadroh teng Kutowali nyuwun lagu niku biasane nek enten campur sari elektron ngoten niku 5.000 10.000 wani, Pak. Niku ten selawatan kula njaluk paling minim 50 paling ora 100 munggah. Lah kula ya pinter golek cara. Ta sedekah tanfaul balak. Sedekah kuwi kanggo tolak balak, ping pindho kanggo mepak rezekine yang akan datang. Mulane pengen lancar rezekine sregep sedekah. Nek sedekah kuwi angel, Pak. Sing ditampa karo pangeran nalika lupa sama sekali. Mulane nek anjuran kiai-kiai sanes iku rata-rata sedekah ora apa-apa saithik sing penting ikhlas. Ngoten to nggih. Nek kula mboten, Pak. Nek niat kowe sedekah, si akeh pisan ora ikhlas ora masalah. Aneh ya ben. Soale sing ditampa pangeran nalika kita ikhlas lupa sama sekali ndak ingat. Padha karo ngiyek niku lho, Pak. Nek ngiyek niku aja dieling-eling engko parane teko ndi, ora usah mikir ngono. Beres to nggih lah. Seperti itulah wong sing sedekah ditampa karo Pangeran sak temene ikhlas sing hakiki kados ngoten iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga SMK Pemda Pudak, sekolah berbasis industri gratis dapat upah. Wah, lho, catatan ulang upah. Binaan Politeknik Negeri Surabaya PENS. Ayo segera daftar. Ini promo ceritane. Mundut tetembangan satu solawat Badar, kedua Tombuati. Matur suwun mugi Pak Palil kelompok banyak katon makmur terus ngrembaka barokah, amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dungane apik, amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, monggo langsung kewala katur kunjuk dumateng Bapak Ibu sekalian. Lagune Tombuati versine Melayu ngulon dhewe garap jaipongan dung dululing. Ben ora bodho karo liyane, tampil beda. Ayo maturan, Nduk. Alhamdulillah. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Iya. Wah, niki wonten sak pengkelir wonten pambundutan malih niki. Alhamdulillah. Terus Wah, Jam piro terus? Wes. Rasah mikiri wektu, sik sing penting sedulur kabeh sing rawuh kuwi kuncine dulur. Aku njaluk sing rawuh kuwi aja ngampi dadi bebek sing mati ngelak. Mongko sak bendina nglangi sak nduring banyu. Pertanyaannya, bebek sing kepripun? Ayo sinten sing saged jawab? Mbah Lurah kon jawab. Mesti mboten saged. Bebek goreng opo? Kuwi ngono bebek sing ora duwe karep. Bapak Ibu sekalian, dulurku kabeh, wong niku nek ra karep pengen dadi wong sing becik. Senajana pengajian iki di napa di statusnya gratis, teko wis oleh snack, nek perlu rame urunan, ganjaran dipek-pek dhewe, oleh ngilmu tambah ngilmune, atine seneng, ningkat iman lan takwane. Ning nek ora duwe karep, lah mbok terang lintang padang jinglang ya ora teko. Betul? Neng nek duwe karep, lah mbok udan deres ora oleh apa-apa, bebasane turu neng emperan tu anapane lungguh neng tritisan ora oleh kloso ora masalah, wong duwe karep. Wis ngerti tujuan. Lah niki kaceke bebek sing mati ngelak. Mongko sak mendina nglangi sak nduwure banyu kuwi pitakonane jawane bebek sing ora duwe karep. Niki pamundutan malih niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nyuwun tembang katresnan sejati lan nyuwun Mbah Palil minggah panggung. Kersane nyawer sekalian napa niku bose sapi Bapak Tugiono. Loh. Kok Bapak Tugiono iki tenan apa ora? Saking desa Tambang. Iki Mbah Lurah Tambang to niki? Oh alah. Jenenge padha aku. Kuwi dhisik mesti laire Setulegi pinuju ana. Mulane jenenge Tugiono. Jeneng Tugiono endekne dadi lurah. Lho ora kaya jenengmu. Jenengmu Ahmad Saironi ning gaene dina mendem. Apa kuwi? Apik jeneng Tugiono iso dadi kiai, iso dadi lurah, ning si dadi jenderal barang. Monggo ngersakaken lakon nika wau tunggal fokus tunggal rumiyin jalar pedali sampun dalem sampun dalu nika tesih wonten pambundutan malih nggih nika nderek napa niku nderek dedongak mugi-mugi Pak Palil dan kelompok susu Srikaton murah rejeki, masyarakat Srikaton guyub rukun gemah ripah loh jinawe saking Mbah Lurah sekalian. Alhamdulillah dungane apik Mbah Lurah pini sepuh wis wong dinasih dungane nggih kudu apik. Pun kang badhe katuraken menika katresnan sejati piye nduk eneng apa ora? Wonten. Ya disampaiake mongke panyuwunan. Sing ajeng nyanyi monggo Mbah Palil. Pundi piyantune lenggahe penting. Monggo monggo Mbah Palil. Yo sing lumaja cethil cethil. Mureh anu tumindak kabeh. Pundi piyantune Mbah Palil niki? Nun sewu pundi piyantune Mbah Palil? Oh alah nih. Jadi ngendikane isin malah nyekar lagu. Monggo Mbah Palil. Oh diparingi mikipun.